Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala wa naf'ana bi ulumin fid dharain amin. Wa qabla yan nafsi ma'al fi'lil tuzim nunu wiqayatin wa laisi qad nuzim. Wa qabla ya lan ing dalem sadurunge ya an nafsi sing bangsa al mutakallim. Ma'al fi'li yang dalam sartane fi'il iltuzim netep noho seliramu nunu wikoyatin utawi nun wikoyah. Kok nunu ya? Kok ora nuna wikoyatin? Walaisi lan laisi kot nuzim terkadang den nadomake murati di kapan ono fi'il ketemunan karo ya mutakallim. Di kapan ono fi'il ketemunan karo ya mutakallim sing mesti kudu nekaake nun wikoyah. Nun wikoyah dalam kurung nun kang nyegah fi'il diwaca kasroh. Contohnya goroba mukul sopo diri ini sopo yang mukul aku mukul yang sop goroba orang kena muni dorobi mergo kok orang kena muni dorobi mergo muatirake ini biarani il sonopo e trocce quando dire un po' canto mulane terus bikin ini non jadi ini dorobani bikin ini non dikori nyegah fi'il diwoco diwoco kasroh. Sebabnya apa kok fi'il gak untuk diwoco kasroh? Mergo mengko diarani nampa i'rab jar ing mongko fi'il ora tampa i'rab jar. Mulane daraba ora muni darabi tapi munine darabani. Ditekakno non wikoyah. Wes ngisore dene ana dene ana dene ana liyane fi'il dene ana liyane fi'il dalam kurung isim ketemu ya mutakallim nekaake non wikoyah sitik kelakune isim apa? Isim ngene ya. Terkadang ana isim yaiku isim sifat. Isim sifat iku apa? Isim fa'il, isim maf'ul utawa master utawa tafdil iku sing ketemu karo ya mutakalle. Tapi orang kalah ni di tempat no, non wikoyah.
isim kena diwaca jar. Lah sing iso ngene iki apa ae? Sing lima, sing lima iki apa ae? Iki yo penting, yo ora penting. Pembahasan iki ora penting. Sekali lagi tak kandakno alfiyah iku kelase nahwu kanggone wong sing nulis. Ya. Kanggone wong sing nulis. Makane ana bed-bed iki nganti tekan ko nganti guri pembahasan soal waqtaru ghairi tarolin fi shalah iku tekan guri pol, tekan wafiladuni. Iku semuanya memang untuk penulis. Jadi nek mbok nggo trimo maca kitab, ora usah alfiyah lah. Jurumiyah cukup. Kowe jurumiyah apal kataba-kataba, katabu, apal kataba yaktubu katban fa wa katibun, apal iku kabeh, wis beres. Nek mbok nggo trimo maca kitab. Oh, bariku terus kebiasaan, mung kebiasaan. Tapi nek alfiyah iku kelasé nulis. Makanya kowe nek duwe cita-cita dadi penulis, pengen nulis tulisan mapi, gak usah melu pelatihan. Pelatihan menulis pendek, pelatihan kesuwen. Kowe ngaji alfiyah wae tenanan. Mesti tak mestekno, mesti. Mesti menjadi penulis yang top. Agar kowe nganggo ngilmu nem. Nek ora ya padha wae. Naam, makane rata-rata sing sinau alfiyah tenanan iku nulis tulisane api-api ya le, tulisane api-api. Naam, tulisane api-api dan payu ngono ya, ukuran tulisan iku tulisan api ora payu nggo apa? Nggo apa jenenge status tok. Naam, nggo status karo nggo gawe meme, gak ono regane. Lah apa seminggu dibuak kok. Eh? Nek tulisan apik, wah kaya tulisanku, masya Allah. Naam, nulis sepisan iso dienggo sak umur urip. Ben taun ora usah nyambut gawe, eh? Ora usah nyambut gawe, tongkrong-tongkrong tinggal turu. Nampani bocah sorogan, tapi duwe terus. Lho, ngono lho iku mbok nggo nulis status rugi tiwas mikir nganti pegel sing delok mau sithik. La ilaha illallah. Nglarakno ati. Tiwas ditambahi foto-foto, ditambahi rena-rena. Wis sing delok sithik, delok tok. Delok tok iki yo nglarakno ati. Wis delok ora komen. Ya Allah, nek komen ngelem ngono. Komen ngelem kok pinter, Kang. Wah, jos, ngono isih lumayan. Komene copy paste. Pah, pahit. Pahit. Tiwas mikire sewengi ora turu. Pokoknya nulis iku niati nyambut gawe. Payu kudu payu. Wah, ben payu ya dipikir apa sing payu. Makanya aku termasuk golongan penulis sing moto duiten. Loh, aku nek gak nulis kok gak dadi duit wegah. Nah, amlala apa? Rugi untuk nulis no. Pegel, tiwas jempolnya pegel, drijine pegel, mripate pegel, melotot, ora dadi duit gua apa? Penulis mata duitan. Wow, tapi kan duitnya akeh. Nah, lo iya makanya gue dulu aku dulu i. Mbah Bisri, sinau alfiyah tenanan, tulisane payu. Abah itu menganti tulisane wis sedo, tulisane isih payu. Wow, Mbah Kong. Dadi tulisane jaman isih sugeng durung diterbitno. Bareng sedo lagi diterbitno. Iku ae payu. Wiso nggo nyekolahno putra-putrane padahal wis sedo. Lho, ngono lho, golek sing payu. Naam, nek ora payu gak usah. Keset diarani keset. Sinau alfiyah kok gak nulis daripada nulis status tok ora payu. Oh, nggo apa? Minimal ya, minimal tak kandhani tulisan sing payu jaman saiki. Kowe gak usah mikir, wah gawe tulisan, gawe cerpen, gawe novel, gawe apa neh, puisi, gak usah lah apa. Gue lihat tulisan sing payu, nulis proposal. Lho payu lho ya, larang. Iku kecerdasan. Kowe nulis proposal payu. Wah miliaran iku larang tak kandhani. Nah, utawa nulis apa lah? Sing payu ae, nek gak payu gak usah. Ya Allah, naam nanging sithik ya, dikapanono terusane.
Dikapan ono laisa ketemunan karo ya mutakalim. Ketemunan karo ya mutakalim sing mesti kudu nekaake nun wikoya. Dene ora kawilang syad. Dene ora nekakno nun wikoya kawilang syad kaya ing dalem syair. Adat tu qaumika adidit taisi idzabal qaumul kiramul laisi. Adat tu tak hitung kaumi kaumku iku kaadi ditoisi kaya wilangane ung toisiku apa gundukan kaya hitungane gundukan nggone ora-ora akeh banget il tapi dumadaan dhaba lunga apa al kaumu kaum al kiramu sing mulya-mulya wis do lunga kabeh laisi liyane ingsun. Kudune nek nekakno nun wikoyah laisani tapi mergo gak ono nun wikoyae dadi laisi. Adatu qaumika adi ditaisi idzabal qaumul kiramu laisi. Naam walaitani fasha walaiti nataro wa ma'la'alla kiswakun mukhayyaro walaitani lan lafat laitani fasaiku misuwur kuncoro walaiti lan lafat laiti nadaro arang-arang wamak lan sertane la'alla lafat la'alla ikkis gaweo suwali e gawe suwali wakun lan onoho sliramu mukhayyaro mileh fil baqiyati ing dalem kang weneh titik ngono sik ya murati dikapan ana laita dikapan ana laita ketemunan ya mutakalim sing mesti akehe nambahake nun wikoya. Dene ora sitik kelakune. Dene ora tegese ora nekakno nun wikoya sitik kelakune. Titik. Sing sitik iku. Kamu niatin jabirun idqala laiti usadifu wa afqadu jallamali. Kamu niatu jabirin nih. Kamu niatu jabirin. Iki nyek-nyekan iki. Naam, kamu niatu jabirin kaya dene kaya dene penyesalane Jabir idzqala nalikane ngucap laiti kok iya mbok iya usadifu mbola sapa ingsun hu ing Zaid wa afqadulan ngekekno sapa ingsun jalamali ing akeh-akeh bandaku menawa ya iso menang ngono ya iki tim sukses sing kalah iki bae bete tim sukses kalah kamu niatu jabirin dekne entuke gersah ana tim sukses aku melok dekne ngono wah menawa kok menang tak kekno bandaku tak nggo jago dekne dilalah aku sing tak jagokno kalah ngono ya iki. Naam, iku laiti sing jarang kaya ning gone bet iku mau. Ngisore ndi kapan ono la'alla ketemu ya mutakalim sing mesti nekaake nun wikoya sitik kelakune. Sitik kelakune berarti sing akeh apa? Sing akeh ya, sing akeh ora nganggo la'ali. Sing sitik kaya apa? Kaya sair kok. Kaya sair
Sair fakultu a'iranil kudumu la'allani akhuttu biya qabron la baidun majidun. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun a'irani aku silaya. A'irani aku silai al kuduma ing pasah la'allani menawa-menawa ingsun akhuttu gawe sapa ingsun bihak lawan kudum kobron ing sarung la baydun li abyadun majidun kanggune pedang li abyadun kanggune pedang majidun kang hebat. Oh li abyadin iki tapi macane li abyadun majidun ora li abyadin majidin. Li abyadun majidun ngono. Naam akhutu biya qabran li abyadun majidun. Kok iso ngono kenapa mbah aku ya ora roh. Naam diulangi ngono aku ya melu ngono. Iku contone la'alani nganggo nun wikoya. Terus fil baqiyati ning kono ya fil baqiyati. Fil baqiyati iku tegese ndi kapan ana. Di kapan ono inna anna ka anna lakinna di kapan ono inna anna ka anna lakinna sing mesti nalikane ketemu ya mutakalim oleh nekaake nun wikoya oleh ora ya nekaake inna jadi kalau bener ya inna anna inna inna bakane ketemu ya berkata nun wikoya jadi inna oleh inna oleh fil baqiyati ya wakun mukhayyaron fil baqiyati iku ngono iku mau inna anna ka anna lakinna iku fil baqiyati wakun mukhayyaron fil baqiyati. Naam titik watiroron lan ing kang kepeksa khaffafa mongko ngentengno karune minni lafat minni wa anni lan lafat anni sapa ba'duman sebagiane wong qad salafa kang teman-teman wus dise teman-teman wus dise wes murati di kapan ono an nganggo ae ya an di kapan ono an lagi ketemu karo ya mutakalim ketemu karo ya mutakalim sing mesti terkadang digawe mukhaffafah terkadang digawe mukhaffafah ani karo mini dene akeh-akeh dene akeh-akeh dentasti dene akeh-akeh ditastit ani mini akeh-akeh ngono dene ana ayuasa ilu anhum wa anni lastumin qaisa wala qaisu minni ayuha sa'il wong sing do takon anhum yaiku sangka golongane wong akeh wa anni kang aku tasdit yo wa anni
lan sangka golonganku lastu ora ana sapa ingsun iku mingko Isa sangka Bani Qais wala Qaisu lan ora sapa Qais minni termasuk golonganku. Saya bukan mereka dan mereka bukan saya. Oh, neng kono mahalu saite ayuasailu anhum wa ani lastu min kaisa wala kaisu mini gaon ora mini tapi mini naam ani. Ono contoh neh ono lagu ni Roma Irama ani. Eko gak anggota tastit yon. Iya leh yo. Eko gak ditastit. Iku termasuk siir sing ono an ketemu ya mutakalim ora digawe thakilah tapi digawe mukhaffafa. Nahu ani eko ya ora nganggo tasdid. Nek nganggo tasdid dadine ani. No. Naam. Ora roan ngono kowe. Wa fi laduni qala wa fi qadni wa qatnil hazfu aidan qad yafi. Wa fi laduni lan ing dalem lafat laduni. Laduni lafat laduni tanpa tasdid iku qala kidik. Murate dikapan ana ladun ketemu ya mutakalim sing mesti akehe nekaake nun wikoya dene ora sithik kelakune. Naam, dene ora sithik kelakune iku contone ya Quran niku ning kono wis ana ngono kok karep mbok waca dhewe. Qad balagat milladunni udhra. Naam, ya ana sing dibuak laduni. Ngisore wa fi qadni wa qatni lan ing dalem lafat qadni qad ketemuni wa qadni lan qad ketemuni al-hazfu tawi buang nun wiqayah aidun halim malih qad yafi terkadang den sejo terkadang nyejo jarak. Naam, murate dikapan ono kod lan kod kod atau dalam kurung wisir wisir utore dimana kapa putih yakin. Dikapan ono isim fi'il mudorek ketemunan rupane kot karo kobok. Ketemunan ya mutakalim. Ketemunan ya mutakalim sing mesti akeh nekaake nun wikoyah. Akeh nekaake nun wikoya. Ananging ana kang buang nun wikoya. Sing netepake contone ku qadni min nasril khabibaini qadi laisal imamu bisyahihil mulhidi. Qadni sing pertama qadni ya ana nun wikayae
kadeni nyukupi min nasril khabibaini sangka pitulungane kang khabib loro. Kadi cukup sing ngarep nganggo nun wikoya, sing guri ora nganggo nun wikoya. Kadeni min nasril khabibaini kadi cukup nyukupi engsun min nasril khabibaini sangka pitulungane kang khabib loro. Kadi nyukupi engsun laisal imamu ora ana sapa imam bisahihi kelawan pelit al mulhiditur tur nyeleweng mergo khabib loro padha apike dadi wis cukup nulungi. Naam ning kono qadni diwaca nganggo nun wiqayah uga diwaca nganggo tanpa nun wiqayah tegese buang nun wiqayah rupane qadi qadni min nasril khabibaini qadi laisal imamu bisyahihil mulhidi al-alamu qala al-alamu wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahi rabbil alamin.